Dulur, ramene tamu sing teko nang cowek kala bendu iki yo mergo didukung ambek ono e jajanan ambek panganan jaman biyen termasuk panganan lokal khas padesan. Masih khas padesan durung mesti lek wong desa dhewe tau mangan. Iki mergo saking nemene pengaruh njaba termasuk gaya hidup. Akhire arek-arek anyaran alias milenial luwih kenal panganan modern timbangane tradisional. Ono toto ambek aturan sing wis ditetepno nok cowek kala bendu iki. Sakabeh jajanan ambek panganan kudu nggawe bahan-bahan sing asale teko pekarangan. Koyok kulup-kulupan termasuk lombok gawe pedes-pedesan dipanen teko tegalan utawa pekarangan. Gak kelalen woh-wohan koyok nongko. Nok sadawane dalan kampung iki ditoto bedak-bedak sing dirancang khas gawe pring ambek sirap. Duwike gak langsung gawe duit temenan, tapi gawe duit-duitan koyok sing boso kerene karan voucher. Ono voucher sing regone 2 ribis alias 2000. Ono 5 ribis alias 5000. Sak durunge para tamu kudu ngijolno duit temenan dadi duit voucher. Saben bedak iki kudu dodol panganan sing sak rumpun, kaya dodol jajanan, dodol gorengan, ana sing dodol wedangan, kaya to kopi panas ambek teh panas. Ana istan kulineran ngene iki dadi kesempatan gawe warga desa melok ngramekno desa karo golek upo. Nggih, lek bagi kula nggih alhamdulillah, cara ngoten kan saged wonten pemasukan. Maune kan cara tiyang kerja teng mriki kan nyambut enten sing nyambut kek damel keset, enten sing damel keripik gadung, ngoten niku. Nggih enten acara niki meskipun 2 hari nggih alhamdulillah wonten pemasukan, ngoten nggih bangga sekali sebagai warga. Niki sadian kopi hitam kali teh, niki kopine nggih panen ki ambek saking kebun asli mboten wonten campurane. Gorenge nggih kali sing wajan saking tanah niku lho nggih. Disangreng niku orang ngoten dipun bebek cambek langsung damel niku kali blendung jagung enten walur rebus kali kacang rebus nggih panen ki ambek saking kebun. Saya dari Karangrejo untuk melihat kegiatan ini, ya alhamdulillah sih bermanfaat untuk warga khususnya Jati Arjo karena ini juga festival dan menghidupkan apa masyarakat desa cowek ya untuk menghidupkan masa zaman dulu yang ada di sini, terutama mainan tempo dulu, terus makanan tempo dulu, buah khasnya cowok itu dikeluarkan seperti buah nangka dan nanas yang sudah mati karena apa banyaknya pembangunan yang ada yang baru seperti Taman Safari kan itu harus kita tumbuhkan lagi seperti buah-buahan yang sudah punah, itu hampir punah sih ya. Belum punah tapi hampir punah, yaitu nanas cowek dan nangka cowek. Nggih, seneng wonten acara niki, kula dapat napa mengenal masa-masa dulu ngoten. Kan mboten semerapa lek mboten sakniki enten diadakan acara niki. Ramene cowek kala bendu iki dadi inspirasi dhewe gawe tangga dusun Teparo nok desa Jatirejo Prigen Kabupaten Pasuruan sing ya padha-padha duwe potensi alam ambek budaya. Penggawean iki ancen dirancang taunan tapi warga desa kudu siap nek sak wayah-wayah ana tamu sing teko. Dusun cowek sing wis duwe pusat studi tradisi kudu siap dadi jujukan sing gak kudu ngenteni sampai tahun ngarep. Jadi awal setelah acara niki, insya Allah rencang-rencang akan lebih giat lagi untuk menggali
lebih banyak potensi desa. Utamine engkang wonten hubungannya dengan budaya kali lingkungan. Nah, kita juga berencana ingin membuat museum mini, alat-alat dapur, alat-alat rumah tangga sing mulai ditinggalkan kali orang-orang desa. Dulur, alam dusun cowek ancen asri, ayem, tentrem, opo maneh lek wis wayah bengi. Sing jenenge listrik sing wis dadi sumber penerangan ngok sak njerone cowek kala bendu kabeh dipateni. Gak ono listrik, gak ono lampu. Gantine rupa oblek ditambah tungku sing dijupuk genine supaya iso gawe padange desa. Lek wis kaya ngene rasane dadi lali kanca. Dulur, potensi alam, keadaan alam sing duwe hawa seger, alam sing sugih karo wit-witan buah-buahan, alam sing sugih karo potensi budaya. Ancen yo sak eman-emane lek gak dimanfaatno karo masyarakat nek kene iki. Nah, iki sak eman-emane nek sak kabeh potensi iki mau potensi alam, potensi budaya, potensi sosial, potensi sumber daya manusia lek gak kemudian dimanfaatno supaya nggawa manfaat gawe warga setempat. Buktine sampe turis mancanegara nggawa apresiasi ngregani ambek potensi sing ana. Lah saiki ya apa ya tergantung pokok masyarakat dhewe isane ngolah sumber daya sing ana iki mau, ya sumber daya alam, sumber daya manusia supaya iki kabeh njogo gawe kekayaane, tentreme, rejone masyarakat setempat. Muga-muga apa sing dadi gregete warga desa Colek kene iki mau enggak cuma mlaku rong dina nek nggone jerone festival, tapi iki sok dadi nyisakno fakta-fakta, pengalaman-pengalaman gawe wong liya supaya mampir mrene, nah gawe wargane dhewe supaya iki enggak cuma rong dina ngene iki tok mau. Kesiapan sak pembinane iso dadi modal gawe ngembangno potensi ekonomi ne, budayane sing ana kaya sing iso didelok saiki. Wis sak miniahi blakrakan ambek aku ning nggone Desa Cowek Prigen Pasuruan. Muga-muga iki kabeh nggawa manfaat. Ketemu maneh ning nggone acara blakrakan nok liya dina. Wassalam.